Adam YouTube. Thank you.
Malang nih sudah melewati batas kemungkinan ada pengajuan lagi dari Nokno Awi atau sudah ada saya dalam belum sudah ya paling orang akan datang pernah ya nanti tak apa
Aku sih nggak tahu ini. Nek esok kudune nganu Mas, dicuk. Ora mau. Angel wa Angel. Kang Ji. Yeay.
Anjay, sabar. Kita jadi hubung Kiai Haji Muhammad Abdurrahim Suhaib, hubung Kiai Haji Ahmad Nadir, hubung Kiai Haji Muhammad Nurulah, moga kita sarang-sarang menjawabkan rauh syukur dumateng Allah subhanahu wa ta'ala keradan ganti rahmat taufikipun Gusti Allah sehingga kita sakit makembal wonten ing panggenan punika ingkang faing insyaallah dipun berkahi dening Allah subhanahu wa ta'ala wonten ing dusun Cokro wonten ing wekdal injang punika. Pramila kesyukuran kita monggo kita ikraraken biqaulina bil lisan biqaulina hamdalah alhamdulillahirabbil alamin. Engga angka kalih selawat wassalamipun Allah mugi tetep kaujaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad acara pembagi wekdal. Badhe ngaturaken susunan acara ingkang badhe kalampah wonten ing enjang punika. Ingkang sepindah nunijih pembukaan kaungko kalih nunjih sambutan-sambutan. Kang pertama semakin sambutan saking Bapak Kepala Desa, dilajengaken sambutan saking pengurus utawa panitia nyadran, lan ing kaungko terakhir nggih punika mangke tausiah utawa mauidzatul hasanah so doa tahlil ingkang pramila keranten wekdal sampun sauntawis siang. Semoga kita bika sesarengan adicara wonten ing wekdal punika kanthi waosan umul kitab kawula dherekaken. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Liridha ilah wali syafaati Rasulillah wali jabatil mas'ul bisyril Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal keberkahan suratul Fatihah. Anda dosakan adicara wonten ing enjang punika berkahi dumateng kita sedaya amin amin Allahumma amin. Lajengaken adicara ingkang salajengipun nunjih sambutan saking Bapak Kepala Desa wonten ing dal punika kita sunaken dumateng Bapak Slamet Ari Darmawan dumateng panjenenganipun Bapak Slamet Ari Darmawan wekdal sapanggenan kawula sumanggahaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wassalamu asrofil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'du. Katur dumateng para alim, para ulama ingkang kawula hormati, khususipun keluarga besar wadah rahmatullah Bapak Haji Samazari dalah putra-putranipun ingkang boten kula sebat setunggal bagus tebalipun semantan negeri. Monggo kita aturaken puja saha puji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring rahmat nikmat saha hidayah inayah kadhi dene wonten wekdal menika kita saged kempal manunggal wonten acara menika kanthi cuaca ingkang sae kadhi menika babilisan. Monggo kita aturaken hamdalah alhamdulillahirabbil alamin. Shalawat dalam salam Allah Subhanahu wa taala mugi katetepaken wonten junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita tembus sampun wonten kesadaran menika acara menika ingkang katitik sampun dipun lampahaken terus menerus setelahipun menika sampun padatan sampun dados adat sampun dados tradisi ingkang menika mugi dadosaken kerakatanipun pasederekan silaturahmi soho manfaatipun kangge
khususipun kangge masyarakat Dusun Cokro wontenipun pasedherek ingkang langgeng. Salajengipun Thank you.
Kan wae Bu. Ya kan. Itu ya kok wae. Hah? Saya mana saya
sayang anak, sayang anak. Kita jajan atas, jajan atas. Pasukan Cegedonga. Boteng. Ini jadane streaming lancot. Pasar
anak emang roh tempe bapak niru sapi Jemprat, jem, madang jem, madang. Ya kowe wi. Aku wis. Wis dhisik aku madang omah wis. Muter ameng gedeng. Rasa kesusule gawe Bayang.
Thank you.
Dah.